Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-alimu asy-syaikhu Abdul Aziz Asy-Syanawi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa amadana bi maddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrari fid dharain, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzata yaumin, dan suatu hari, pada suatu hari, haddasa nyeritoaken sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ashabahu teng sahabat-sahabatipun anis saati tentang kiamat. Faqala, terus dawuh sapa Kanjeng Nabi, la taqumu, mboten terjadi as-saatu apa kiamat. Nggih. Kula mboten ngertos nggih. Kiamat niku rak dugi koma yakumu kiamat ngadeg kan ngoten. Kok diartikan jadi terma tertentu kemudian dados kiamat niku mboten ngertos ceritane kula. Nek makna asline nggih ngadeg wonten mawon. La taqumu, mboten terjadi as-saatu apa kiamat. Lah as-saah nggih jam, artinya jam, saat. Tapi teng pundi-pundi nggih diarteni kiamat ngoten niku. Hatta sampai yuja'ala dipun dadosaken kitabullah apa Al-Qur'an aron sebagai cacat, sebagai aib. Kiamat tidak akan terjadi sampai Al-Qur'an itu menjadi cacat. Wong ngaji Qur'an dadi aib, isin ngoten. Wa yakuna lan dadi al-islamu apa Islam ghoriban iku asing. Wa hatta tabdu asyahna'u bainan nasi. Apa sahna? Kok boten katut nih. Syahna. Oh, permusuhan, ada persuman. Hatta sampai tabdua muncul asyahna unopo permusuhan bainan nasi ngantarane menungso. Wa hatta lan sampai yubadha dipun pendet al ilmu opo ilmu. Berarti nek ilmune dipendet kebodohan sing nguasai. Wa yahrumalan dadi tuwek az-zamanu opo zaman, krasane wis tuwek ngoten. Wayang kusolan dadi berkurang, tambah cepet. Umrul basyari nopo umure menungso, tambah suwe tambah didik. Watang kusolan dadi berkurang asinuna nopo pira-pira taun. Wasamaratu lan pira-pira bebuahan. Maksudnya tanduran mes wis ana kabeh dasar lengkap tapi tandurane mboten sae. Niki hadis-hadis sing diriwayataken Abu Musa al-Asy'ari model ngeten-ngeten iki. Terus ngoten wayuk tamanu at-tuhama. Wayuk tamana ning sampai yen to dipun percaya at-tuhama usapa pira-pira wong sing tertuduh. Sakwalike wayut tahama lan sampai yen to dipun tuduh elek al-umana usapa pira-pira wong sing den percaya. Nek sing Jawane niku teng kitab Fafiru ilallah niku wong elek dipercaya, wong jujur di napa niku nggih. Ana demit munggah masjid ngoten barang niku lho. Ana demit munggah masjid, ana iblis melok jamaah ngoten niku kados ngoten-ngoten niku hadis niki. Wa yusaddaqo lan dipun beneraken al-kadzibu sapa wong sing ngapusi. Sebaliknya wa yukadzabalan sampai yen to den anggap ngapusi as-shadiqu sapa wong sing jujur.
wayak surolan sampai yen to dadi akeh al haraju apa haraj. Haraj niku nek teng hadis lengkape wamal haraju ya Rasulullah ngoten nih. Haraj niku dipun jawab kalih Kanjeng Nabi wa huwalan utawi haraj niku al qatlu nggih menika pembunuhan. Kathah pembunuhan. Nanti mboten nonton perang, mboten nonton apa, tapi moro-moro wonten sing mati pembunuhan. Wa hatta lan mboten terjadi kiamat niku sampai tubna dipun bangun al-ghurafu apa pira-pira kamar. Mosok angger kamar tok dibangun kiamat, mboten ngoten. Kamar sing dimaksud teng mriki nek teng sarah-sarah niku nek sakniki paling terjemah niku apartemen lebih tepake. Mboten gratis teng mriku. Nek pun teng Amerika mriku kados Elon Musk niku mboten gadah griya. Ngadahi niku apartemen. Sugih ndak karu-karuan. Mboten gadah bojo, pegatan, tapi anake kathah. Nganu aneh. Anake akeh, sugih, rande bojo. Mboten gadah griya. Ngono jare sugih. Nek miturut kriteria tiyang dura kan mboten ngoten. Nek mboten gadah anu tiyang jaler sukses, mboten gadah bojo niku miskin jare ning Madura niku. Tapi mun randi bini sampun gadah bojo, masih mboten gadah napa-napa niku pun sugih. Ngoten sanjake. Niki insyaallah sing dimaksud. Itu berarti Madura tapi Jawa. Nggih. Lah niki apartemen niki insyaallah lebih tepatnya niku. Fatatowala niku asline fatatowala. Tak situk dibucal. Fil mudhari niku. Terus dadi dhuwur-dhuwur apa iku huruf. Ya ini kan kata bangunan-bangunan pencakar langit ngoten niku. Wa hatta lan sampai yen to tahzana. Dadi susah zawatul aulati sapa pira-pira wong wadon sing duweni anak. Sak walike pokoke walek kabeh. Dadi sing duwe anak niku susah. Wa tafroha lan sampai yen to dadi seneng al awaqiru sapa pira-pira wong wadon sing mandul. Sing mandul seneng, sing duwe anak malah susah. No, kathah pun modele pun. Dadi luwih senengan ndak duwe anak. Luwih senengan ndak duwe anak. Wonten sakniki penyakit scary of Mary nek mboten kerintu niku. Takut nikah. Wah niku bagian niku wedi rabi. Niku gejala niku. Nek temen luar mpun niku, mpun membudaya wedi rabi. Mergo sing diwedeni sembarang, ono sing wedi engko ngurmat anak repot nyusoni nglairno lara sembarang. Wonten sing wedi bondone. Nek sing entek iki sewa terapi pira, aduh sembarang. Padahal teng KUA ngoten tok sah lho jane. Dadek bengeke niku sing kathah. Lah niki sak walike. Wong sing duwe anak susah, sing gadah sing mboten gadah anak sing mandul seneng. Wa yadhharu lan dadi muncul al-baghyu apa perbuatan melampaui batas, melanggar syariat. Niku dadi tambah ketok moto nih yadhhuru niki ketok moto ndi-ndi. Sakniki kan ketok lumayan delik-delik lah. Wal hasadulan ugi dadi nyoto al hasadu apa kedengkian wasyukulan kepelitan. Wa yahlikalan sampai yen to dadi rusak annasu sapa menungso wong-wong rusak wa yutaba'alan dipeloki al hawa apa hawa nafsu. Hawa nafsu diikuti menungso padha rusak, hasad ning dindi, pelit ning dindi, perbuatan melampaui batas tambah ketok moto. Wa yuqdolan dipun putusaken apa hukum bidzonni kelawan dugaan. Jadi kathah hakim-hakim niku mutusaken perkara mboten berdasarkan bil yakin tapi bidzon. Bidzon saja sudah diputuskan. Asalkan menguntungkan. Ngoten. Nek pun niku kedadosan bahaya niku. Wayak surolan dadi sering almatoru napa udan tapi wayakillah dadi titik asamaru apa woh-wohan. Wayagi do surut wayagi itu sampai yen to surut al ilmu apa ilmu waidon kelawan teman-teman surut ilmuwan keilmuan niku mudun wayafido sak walike
dadi nyumber al jahlu apa kebodohan faidon kelawan teman-teman nyumber titik wayakuna lan sampai yen to niki atofe tetep teng hatta niku wayakuna lan dadi alwaladu apa anak waidon sumber kemarahan anak dadi sumber kemarahane wong tuwek wasyita ulan musim dingin qaidon iku dadi panas musim dingin dadi panas anak dadi sumber panas ati musim dingin dadi musim panas wa hatta lan sampai yen to yujharo dipun apa jenenge disuwarakno banget-banget ngoten bil fahsya'i apa perkara sing jijiki nek teng Quran mboten nonton malih fahisyah niku sing dimaksud nggih zina niku watuzwa dan dadi yen to dipun ciutaken al ardu apa bumi ziyan kelawan teman-teman ciut titik wayaku malan sampai yen to ngadeg al khutobau sapa pira-pira wong sing khutbah ceramah lan sak piturute bil kadibi kelawan perkara-perkara sing ngapusi. Jadi mereka menceramahkan kedustaan ngoten. Mbuh niku demi guyu, mbuh niku demi napa jelas rada-rada ngapusi sithik lah. Faya ja'aluna haqqi moko ndadekno sapa para khutbah niku wau haqqi nang hak ingsun jare Kanjeng Nabi li syirori ummati teng paling eleke pira-pira wong eleke umati saking umat ingsun sing mestine hakku dikekne ning khiyari ummati la iki ndak malah dikekne nang syirori ummati faman saddaqahu moko utawi sapa saddaqahu iku benerno sapa manhum teng niku khutbah bidzalika kelawan mengkunu kadzib waradiyalan lelo sapa wong niku bihi kelawan niku kadzib lam yarih nggih saged lam yaruh nggih saged tapi teng mriki mergo ambu riyah nggih wonten unsur kali angin maose lam yarih mawon lam yarih mboten ngambu mboten ngrasakno ambu sapa man niku wau raihatal jannati teng ambune swarga wonten summa mongko nuli karo nyebut sapa Kanjeng Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ahlan nari teng penduduk neraka wasifatahum lan teng sifat-sifate penduduk neraka. Kok serem-serem tok ngeten iki. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nang nggih. Serem-serem tok niki. Yes wis dunya serem tak seremne malih niki. Yulqa diuncalke ala ahlin nare ngandase penduduk neraka alju apa rasa luwe penduduk neraka akan diguyur dengan rasa lapar fayak dilu moko ngimbangi madani ngoten nggih saged apa iku luwe niku wau mateng napa kemawon hum kang utawi ahli neraka fihi niku wonten teng jerone mane niku isine minal adzab saking siksa dadi rasa lapar itu seimbang kali siksane ngoten. Ngoten ngimbangi siksane. Rasa luwene niku lapar yang menyiksa. Fayastaghitsuna terus njaluk tulung sapa ahlun nar. Fayuwatsuna njaluk tulung teng sinten? Nggih sak oleh-oleh bengok pun. Mbuh ya Rabbi, mbuh ya Malik wis sak keneke wis. Tiada akar rotan pun jadi kan sembarang dibengoki ya Rasulullah sing ya napa wis fayuwatsuna terus mantun ngoten dipun paringi pertolongan sapa ahlun nar lho diparingi sean tapi bita'amin kelawan badokan min dhari'in saking dhari' niku kula mboten ketemu wujude kula teng donya niki nek maknane dhari' niku panganan utawa tanduran sing garing wonten rine nek artine dhara ayat ru cedhek artine niki nek ditingali dugi ciri-cirine dhari niki nek teng Quran min dhari la yusminu wala yuhni minju teng hadis lintune enten kata-kata niku nih teng riwayat lintune la yusminu wala yuhni minju ora ndadekne lemu ora iso maraske rasa luwene dadi wonten rene lah niku dhari niki nek sakniki kula mbayangne niku kados agaf biru nek ngarani. Niku entene teng Amerika Selatan napa teng pundi ngoten. Lah niku tanduran niku ritok isine.
ritok ngoten panene bulung taun pisan. Tapi ditandu. Mangke didadosaken ombenan sing kadar alkohol niku sampai 40%. Niku nek teng MUI pun haram. Kene kados khomer ngoten, tapi seneh saking kurma kali anggur. Namine tequila. Niku mahal, awis tapi ngoten niku. Yo gliyeng wonten teng tiyang. Nah teng mriki dipun sifati dihussatin ingkang nggadahi ri. Fayadkuruna terus nyebut sapa para malaikat. Alasane kok maem niku annahum saing sak temene para ahli neraka niku wau sing njaluk mangan malah diparingi badokan sing kados ngoten niku kanu iku ana ndek mbiyen yujizuna niku membolehkan sapa ahlun nar niku mbiyen ndek dunyane alhusasa ing pira-pira panganan sing enten rine niku wau dorih niku wau husus jamane husah niku fid dunya ndek dunya bisyarabi kelawan ngombe lek ndelok ciri-cirine niki nggih kados tequila ngoten niku tapi nek keyakinan kula napa mawon sing wonten teng neraka niku mboten wonten contone ning donya niki malah ainun ra'at wala udunun sami'at sami kalih teng swarga mboten wonten bentuke fayastagitsuna mantun ngoten merga mari mangan niku ngolake ndak karuan akhire fayastagitsuna njaluk malih sapa ahli neraka niku bisa robi kelawan ngombe lah teng mriki niki teng lafadz hadis lintu niku mboten fayudfa atau mboten fayudfa'u tapi wa fayurfa'u ilaihim alhamimu bikalali bil hadid ngoten tapi maknane nggih sami mawon fayudfa'u moko dipun paringaken ngoten ilaihim teng penduduk pundi neraka niku wau bareng njaluk kuwi diparingi napa lah niku alhamim niku sing diparingaken banyu panas bikalali bil hadidi kelawan kalalip niku jamake kulab niku artine cuthike wesi nek bakar wesi kan dicuthik kali wesi sing muabang dicuthiki rada lincip niku namine kalalip terus lah nek ngelungne banyune niku kalih niku kalalip niku cuthik al hadidi saking wesi panas pisan niku fa idza danat moko arekan biyen aku lek manane kalalip ya pancing. Nggih, terus. Nggih, tapi wesi panas sing kangge nyuthiki kerok niku. Ngoten. Niku leres mon. Tapi panas niku. Dadi nek ngelungne ngeten niku fa idza danat moko arekalane cedhak apa iku kalalip min wujuhim saking wajahe syawat moko ngebong apa kalalip niku wau mbakar apa kalalip niku wau wujuhahum teng wajahipun. Dadi dilungne ngombeane niku kobong dhisik. Waduh. Kok ndak patek wedi ya ngene. Padahal niki serem niki. Kayak santai ngoten niki. Mergo ora ro niku mau, tapi nyoba dites teng Pandi Wesi niku. Rasane piye mplaur men ngoten. Tapi nggih enten efek nek biyen napa namine karya-karya siksa neraka nu kan enten digambar sampeyan nek biyen. Sakniki mboten wonten beredar kaya ngoten. Dadi wong ra patek wedi, ra patek ngandel malih yang sakniki niki. Dideni halah apa dongeng ngono tok ning. Liyane ra rumaken menune. Namane? Menune kuatah. Nggih. Kok bingung. Sing pundi sing tenanan ngoten. Fa idza dakhalat moko arekalane mlebu apa iku hamim plus kalalipe niku butunahum teng wetenge tiyang ahli neraka niki terusane niki kok pedhot niku qataat am'ahum nek mboten klintu terusane ngoten moko medhot apa iku kalalip niku am'ahum teng wetenge ususe kabeh nu brodol fayaquluna terus ngucap sapa para malaikat ud'u khazanata jahannam ud'u ku nyeluk sira kabeh khazanata jahannam teng penjagane teng pira-pira penjagane neraka jahanam fayaquluna terus ngucap sapa penjaga neraka jahanam alam taku taktikum niki teng Quran enten ngutip teng Qurane alam taku taktikum ana ta ora ana apa kisah taktiku nekani kum ing sira rusulukum sapa pira-pira rasul sira nekani ing sira sapa rasul-rasul sira bil bayinati niku maksude nggawa nekani kelawan sira sapa rasul-rasul sira bil bayinati kelawan nggawa pira-pira bukti kang jelas
Mosok durung ana rasul sing teko nang awakmu tarek sampai kok ngene iki. Qalu jawab bala. Nggih. Pun enten jane. Qalu terus ngucap sapa malaikat sing ngedung. Fad'u ya saiki celuk. Celuken. Celuk neh. Iku rasul-rasul sing wis tau ngandani mau biyen celuk neh saiki. Kongko nyelametne. Wa ma du'aul kafirina lan ora ana du'aul kafirina napa celukane tiang-tiang kafir niku illa kejaba fidholalin onten ing dalem kesesatan ilang utawa mboten wonten gunane. Ate celuk-celuk ora ana gunane. Wis teng neraka menan. Ora ana gunane fayaquluna terus ngucap sapa dikudang ya kali malaikat nih. Fayaquluna terus ngucap sapa para malaikat sading udhu malikan saiki celukun malik saiki. Celukan malaikat Malik itu. Fayaquluna dadi jajal saiki culun Malik. Maksude kon golek tulung ngono, dikai opsi. Fayaquluna terus ngucap sapa para ahli neraka niku wau ya malikul yaqdi alaina rabbuk teng Quran iki enten. Enten kira ahli itu sing maos niku dipun tafkhie dipun napa jenenge nek teng Alfiah niku tarhim. Ya malil yaqdi alaina rabbuk enten sing ngoten maos. Alasane soale butuh cepet wong neraka nu butuh cepet jadi kafe gak diwaca. Ya malil yaqdi saking kesusu-susune ngoten nggih. Ya maliku wahai malaikat malik liyaqdi kudu mateni alaina ing atase kita rabbuka sapa pangeran sira. Wahai malik. Wale kok ngomongno nang pangeran pateni aku lek. Bang kesiksa ngene kaya wong sing lara taunan ngoten niku. Sedang mati ya wis fayujibu terus padha-padha kados ngoten ya berharap mati sakjane Siti Maryam niku nggih niku saking ngrasakno larane badhe nglairno Nabi Isa. Qalat ya laitani mitu qabla hadza wa kuntu nasyam mansiya walah ya laitani nu ya napa anu rada ana anune gedune ngono. Kok ngene bongko ae kula Gusti lah dadi wong terkenal ra apa-apa dilalekno sejarah. Ngene larane dinyek wong ndak karu-karuan sampai kados ngoten ya laitani mitu qabla hadza mati ae kula nek ngeten iki niku karena kan sakite kan lahir batin nggih lan niku tapi padha-padha lorone kados ngoten benten kalih niki napa penduduk neraka niki niki kan mergo salah niku kan mergo bener nanti padha-padha lorone jane Fayujibu terus jawab. Nggih, Fayujibu terus jawab sapa Gusti Allah hum teng niku. Utawa Malik nggih saged nggih sing jawab. Hum teng niku tiang-tiang ahli neraka. Gusti Allah moh soalé menan. Iki insyaallah sing jawabin iki Malik nih. Gusti Allah nu moh omong-omongan. Innakum sak temene sira makiduna iku meneng ning kene. Wes kono ae we. Apokmu kapan Fayaquluna terus ngucap sapa akhire terakhir men iki mari nyeluk ndak ning donya ndak ning neraka sing diceluk wong liya wae kok nyeluk pangerane lak untung Fayaquluna terus ngucap sapa malaikat sing gudha niku wau udhu rabbakum lah saiki kudu nyeluk sira kabeh rabbakum pangeran sira saiki celukun pangeranmu jajal saiki bisa jawab ora pangeranmu celukun jajal fala ahadda moko ora ana siji-siji khairun iku luweh apik min rabbikum saking fala ahadun nggih saged maos sing ngoten iki fala moko ora ahadun utawi suwiji-wiji khairun iku luweh apik atau fala ahada berarti nggih linafsil jinsi tidak ada sama sekali fala ahada moko ora ana siji-siji ya khairun iku luweh apik min rabbikum saking pangeran sira saiki gak ana sing luwih apik timbang pangeranmu celuk jajal saiki fayaquluna terus marang ngoten ngucap ahli neraka niku teng Quran enten iki Rabbana walabat alaina syiqwatuna wa kunna qauman dhalin nanti nyalahne syiqwatuna saiki Rabbana duh pangeran kula walabat sampun ngalahaken alaina ing atase kula syiqwatuna napa melere kula napa apese kula dene apese kula niku sing salah ndak gelem ngakoni salah ora gelem mbok kula kunna khotiin ngono kan enak tapi teng ayat itu ngaku niku penduduk nerakane kula salah nyapa terus mergo ning donya lam naku minal musallin walam naku nut'imul miskin ngoten niku ngaku niku nah niki mboten niki kaya melere tingkate luwih dhuwur dadi sing disalahno niku melere kula niku kalah kali meler kula
Wa kunalan ana sapa kita kauman niku dadi wong biyen dolina ingkang keliru sesat. Maka dari itu ya Allah Rabbana duh Gusti sakniki akhrij mugi kersa ngedalaken panjenengan nateng kula minha saking neraka niku Gusti fa in udna moko lamun balik sapa kita balik nglakoni elek malih Gusti fa inna moko sak temene kita zalimun niku tiyang zalim men balekaken kula Gusti teng donya Gusti urip malih tak nglakoni apik nek kula balik elek malih can dolim tenan jawab Gusti Allah sing gak menaki fayujibu terus jawab sapa Gusti Allah teng tiyang niku wau ikhsa'u modaro ngono nek kula modaro biha ono ndek neraka nek makna asline ikhsa'u khosaan ku saged ngusir saged terkutuk saged nek makna-makna ngoten niku lah ikhsa'u niku ya modaro sira ngoten utawa merasa rugilah kamu fiha ndek neraka kuwi walatukal limunan aja ngejak omong-omongan sira kabeh ninang ingsun rasa omong karo aku oke ngomong karo awakmu wat rasul atau mbok reken saya kira tak reken we niki salahe gak roh anu niku gak roh wong sing diceritakno sing Kanjeng Nabi napa niku sing guyu mulai isuk sampai isak niku weden ndak dikasih tahu nih fa inda dzalika moko are kalane mengkotes mengkuno kedadosan ya isu dadi putus asa sapa ahlun nar min kulli khairin saking saben-saben kebaikan putus asa pun mboten saged piye-piye men kados ngoten niku mungkin nek ana setitik kebaikan niki diendangi mbuh tau melok selawatan sepisan ya Rasulullah ngerti niku tok men wis pas waya bengok ndek anuane kok ndek napa traweh ngoten niku ya Rasulullah sepisan niku tok men nek traweh waling kodha Gusti Kanjeng Nabi krungu parane wa inda dzalika lan arikalane mengkuno ya khuzuna mengkuno keadaan ya khuzuna mendet sapa wong ahlun neraka maksudnya mendet niku mlebu fi zafiri wonten ing dalem teriakan ngeten niku napa nek ngarane terisak-isak ngoten niku wal hasrati lan kekecewaan wal waili lan cilaka titik wadata duhan lan suatu pagi kana ana Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan niku lenggah fi dhilli masjidi ing dalem naungane masjid Kanjeng Nabi teng Madinah berarti niki fasa'alahu terus tangletu teng niku Kanjeng Nabi Abdullah bin Qaisin sapa Abu Musa al-Asy'ari niku an fadhaili yaumil jum'ati saking kautamaane dina Jumat faqala moko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam al-jum'atu kurang aini al-jumu'atu utawi Jum'ah niku kafaratun penebus dosa 5 kadui mangsa bainaha ingkang wonten teng antarane Jum'ah wa bainal Jum'ati lan ing antarane Jum'ah allati qablaha ingkang saderenge Jum'ah sing pertama wa ziyadatu thalathati ayamin utawa nek atafaken teng 5 nggih wali ziyadati thalathati ayamin lan ugi kangge tambahi 3 dina plus nih seminggu plus 3 dina. Keutamaane dina Jumat saged ngapus dosa sampai Jumat sebelumnya plus 3 dina. Wadhalika annallaha wadhalika lan utawi mengkono sebabe napa kok saged ngafaroi Jumat saderenge annallaha niku sak temene Gusti Allah kala sampun dawuh sapa Gusti Allah manja bil hasanati falahu asyru amsalihha man utawi sapa wong ejaa kang nekani sapa man bil hasanati kelawan kebagusan falahu moko iku dados iman asyur amsalihha utawi 10 saumpamane hasanah 10 kali lipat wassalawatu lan utawi pira-pira salat kafarun niku dadi penebus 5 katuwi barang bainahunna ingkang wonten teng antarane pira-pira salat dadi subuh teng zuhur teng asar teng maghrib teng isya teng subuh malih li anna Allah krana sak temene Gusti Allah taala kala sampun dawuh sapa Gusti Allah innal hasanati sak temene pira-pira kebagusan yudhibna niku ngilangno apa iku pira-pira kebagusan as-sayyiati ing perkara pira-pira har kang elek dadi atos napa wa adbi is-sayyiatal hasanata tamhuha nek mari berbuat elek ya golek olah penebuse mengko berbuat apik tamhuha mergo perbuatan apik niku saged menghapus perbuatan
sepuro pun weh tuwa nene kene pun iki mawon mugi-mugi enten pepilingan iki kangge kula kali panjenengan sedaya wasa alat ummu Abdillahi Abu Musa al-Asy'ari wallahu a'lam bishawab siril Fatihah walabdolin amin bah nek pembahasan neraka mendem langsung nih poso